Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing. Anak-anakku sing solih lan solihah, sing ganteng lan sing cantik. Sampun siap mirengke critane Bu Nani? Sugeng pinanggih malih wonten ing acara Ceria bareng Swaka wonten ing 107,7 FM Radio Swaka, Suara Kebudayaan. Esok iki Bu Nani ketemu anak-anakku kabeh sehat walafiat. Anak-anakku pripun ya? Sehat mboten? Alhamdulillah. Telepon lan WA-ne Bu kangge acara iki dinteni saka bocah-bocah lho nggih wonten ing 0838566699. Ditunggu nggih WA-ne. Mengkar nyuwun lagu apa tak puterke karo Masam teng mriki. Saderenge diwiwiti setunggal lagu kagem anak-anakku lan putu-putuku kabeh. Monggo Masam. Lagu kebangsaan Indonesia Raya. Kagem ngipuk-ipuk rasa tresna dumateng negara lan bangsa Indonesia. Sampun siap anak-anakku kabeh mirengke critane Bu Nani ing esok iki? Oh, wonten sik lagi tangi bubuk. Ana sing lagi pit-pitan. Monggo mirengke nggih. Ana sing lagi dolanan karo adike. Yen lagi nyekel HP, sakniki diselekke sithik mirengke critane Bu Nani ing esok iki. Esok iki Bu Nani arep maoske utawa macake crita sabuke Nabi Sulaiman. Kancil sing lagi wae ucul saka bahaya maut utawa bahaya mati amarga di goleki boyo lan sak anak-anake sing wis diapusi arep dipangan jebul kancil iso mlayu. Esuk kuwi kancil anggone mlayu buanter nglungani si boyo-boyo sing padha ngelih mau. Kancil wis adoh saka boyo banjur rada alon-alon anggone mlaku.
Dheweke krasa ngelak mergo mlayu kanthi banter sipat kuping. Dheweke uga rumangsa krasa ngelih banget. Kancil banjur lungguh ana ing pinggir dalan. Ana ing ngisor wit pelem sing katon edung. Eyup silir lagi liar-liar. Kancil dicelukke swara sing seru banget. Cil, aku wis 3 dina ora mangan daging. Kandhane macan kanthi menteleng lan meringis. Ngetokake utawa nduduhake siunge sing dawa-dawa tur landhep. Aku arep mangan kowe saiki. Aku wis ngelih 3 dina ora mangan. Macan iki mau banjur melet ilate metu ngusapi lambene ngisor lan dhuwur. Kancil banjur mengkeret. Kowe arep mangan aku? Ora wedi aku. Oleh nek kowe arep mangan aku. Ujare Kancil karo malang kerik utawa metenteng. Kancil mau katon ora duwe wedi. Senadyan to dadane jeduk-jeduk banter banget. Tenan kowe ora wedi karo aku. Piye yen tak pangan saiki? Stisker getihmu ya. Ujare macan karo glosot neng ngarepe Kancil. Aku ya maklum kok ya Pak Macan, aku ki kewan cilik. Yen arep nolak ya ora iso. Arep emoh ya ora iso. Kudu rak ya ming manut to nek arep tok pangan. Kandhane Kancil karo sak janjane mikir aku kudu kepiye. Pak Macan, ngene ya. Kowe rak arep mangan aku to? Aku wis siap. Aku siap mati, siap tok pangan. Ning sadurunge aku mati, apa aku oleh njaluk siji wae perkara. Lah apa kuwi, Cil? Kowe arep njaluk apa? Aku ki ket esuk mau melayu banter banget. Golek pangan mergo wetengku ngelih. Tekan kene malah arep tok pangan. Lah yo aku dadi mung cilik to. Yen tok pangan yo dadi ora seger wong wetengku kotong. Mula ideno aku. Wenehana aku wektu dilit wae nggo golek pangan ana ing kiwa tengen kene wae lho. Aku tak mangan godhong-godhong kuwi. Syukur-syukur ana timun sing seger. Utawa wortel-wortel ya lumayan. Macan kuwi mau banjur mikir ketap-ketip. Piye Pak Macan? Entuk apa ora? Pitakone si Kancil. Pak Macan banjur jawab, yo wis tak idini. Oh mergane ku yo panjalukmu sing keri dhewe wis tak kabulke. Matur nuwun Pak Macan.
Kowe pancen koncoku sohibku sing paling apik. Saiki ngene, aku tak mlaku ndono ning merem dilit ya. Lho kok ndak nganggo merem barang ki piye? Lah ya ta ya Can, Macan, Pak Macan. Kaya wong dolanan delikan kae lho. Aku rak ya ora iso mlayu luwih adoh to saka kowe wong aku wis janji yen arep gelem tak pangan. Merem bae gelem apa ora dilit bae. Yo wis tak merem. Macan kuwi mau banjur merem sedelit. Ora mbuang wektu, Kancil banjur melayu sipat kuping bianter bangit. Wis Cil. Kowe wis mlakno ndi Cil? Wis golek pangan? Durung. Kandhane Kancil karo melayu. Wis urung Cil? Cil? Durung. Cil? Wis rampung urung Cil? Cil? Loh, kok ora jawab? Macan mau banjur mbuka mripate. Kanyatan si Kancil wis ora ana. Wah, diapusi ki aku karo Kancil. Awasno, tak uyak kowe. Macan mau banjur mlaku mubengi kono ora ana si Kancil. Age-age dheweke mlayu banter nututi. Kayane mau si Kancil suarane ning kono ben tak tututane. Sinambi mlayu macan mau ngudoroso. Wah, dabusi geden-gedenan iki aku. Kudune aku mau rasah nuruti omongane Kancil. Apa aku kudu nuruti? Pangan wis nang ngarep mripat sih. Malah ucul. Ujare si macan karo getem-getem mlayu banter tambah dheweke nesu. Playune katon banter. Ndi kewan cilik mau. Awas Cil, nek kecekel langsung tak klotak kowe. Kancil sing wis ucul saka macan mau mlayu banter sipat kuping. Katon wis adoh dheweke banjur mlaku alon-alon. Aduh, saya ngelih aku. Saya ngelak kok ya ora ana kali, ge aku tak ngombe. Malah iki aku kudu ndelik ge kepiye nek kecekel si macan kae mau. Kancil banjur mubeng-mubeng tolah-toleh ngiwa nengen ngarep lan mburi. Wedi gek-gek si macan mau iso nututi. Dheweke banjur wiruh ana kayu watu gedhe ana ing pinggir dalan. Kancil banjur ndelik ana ing sisihe si watu gedhe mau. Layah-layah ndelehke sirahe karo ngelus-lus wetenge sing ngelih banget. Aduh, weteng ngapura ya. Aku rong iso goleke pangan kowe, malah kudu mlayu banter meneh. Kesel tenan, ngelak tenan, ngelih tenan iki. Piye carane iki engko nek ana macane mau nututi terus arep mangan aku meneh. Duh. Kancil mau muter pikirane.
Kepiye carane? Dheweke iso ucul saka macan sing ngelih mau. Ana ing wektu dheweke Kancil iki mau ngaso liyer dheweke banjur noleh mengiwa. Kaget ana ing kono ana kewan sing blentong-blentong coklat karo kuning melungker kaya bal bunder, sirahe katon ana ing dhuwur. Dheweke banjur nyedak alon-alon. Ana ula kanyata, aduh gek gedene Raja Mak. Aku kudu ngati-ati iki. Ulane tangi mangan aku. Macane teko ya pengen mangan aku. Duh. Kok le cilaka timen dina iki aku. Ananging dheweke sing lagi mikir mau banjur ngguyu mesem. Iki kena tak nggo ngandani si macan kae mau. Kancil banjur mesem nerusake anggone leyeh. Dumadaan ana swara gedhe sing nututi Kancil mau. Hei, Kancil. Oh, ngapusi aku ya. Wetengku selak ngelih. Ngopo kowe ndak mlayu? Kancil banjur kondo, tangane diwenehke ana ing lambene. Ojo selo. Lah mergane ana apa? Iki ana barang sing langka. Barang sing aji. Kena tok nggo jimat. Kowe kudu pinter lenjupuk. Apa meneh kuwi? Kowe mung arep ngapusi aku meneh. Ora. Aja seru-seru tak kandhani. Mengko ndak dijupuk wong liya. Kowe rugi. Macan ngandelo aku. Arep ngopo meneh kowe iki? Rak mung arep ngapusi aku to? Ora. Aku ora ngapusi kowe yo. Aku mau yo mlayu golek pangan tenan kok. Lho, wetengku wis gedhi. Lemu mangan aku kok rak yo seger to. Tambah seger. Ora ngapusi aku ki. Deloken iki lho. Oh nopo? Awas nek mau ngapusi aku meneh. Aku ki lagi didhawuhi Kanjeng Nabi Sulaiman. Ngerti to nek Nabi Sulaiman kuwi iso ngendika karo aku? Kewan-kewan kabeh. Mestine kowe ya tau dijak omong to? Dene dawuh apa? Mbok ora ngawur. Nek tugas apa? Kudune iki aku, kewan cilik kok dene tugas. Saiki ayo ngedos iki. Tak kandhani. Kancil nudingi ula sik mlungker mau. Kuwi lho,
kuwi kagungane Nabi Sulaiman. Ayo tak omongi. Tak kandhani yo. Kae mau ki sabuke Nabi Sulaiman kon nunggu aku. Digulung rapi to kae mau lho. Sabuke kae mau digawe saka kulit ula. Sekti mandraguna. Iso-iso kowe iki. Tenan. Kowe iki kok nak tak kandhani ra percaya ta? Sapa wae kewan sak jagat raya iki iso nganggo sabuke Nabi Sulaiman kae. Mongko dhewekne ora bakal diwedeni karo kewan sak endenging jagat. Wah, apik iki. Aku engko mestine terus iso ngalahke singa ya, Cil ya. Njur aku sing dadi rajane neng alas iki. Wah, ya iya, jelas, betul. Ujare Kancil ngompori si macan iki mau. Lho aku oleh nganggo apa ora iki? Oleh ora? Alon-alon. Ora sira-sira. Kanjeng Nabi Sulaiman ra seneng yen ana wong bengak-bengok. Oleh dijajal, Cil. Aja ya. Mengko Kanjeng Nabi Sulaiman duka. Nek ra oleh tanggo ya aku langsung mangan kowe wae. Kancil mundur karo kondo. Mengko dhisik to ya, Pak Macan. Macan mau banjur mangap jembar, melet-melet, meringis ngetokke siunge. Dheweke banjur nyedak si Kancil. Kuku-kukune wis metu kabeh. Sik, Macan tak omongi yo. Aja njur mangan aku, tak kandhani piye carane nganggo sabuke Nabi Sulaiman kuwi. Lah piye carane? Engko to kae nggon sing dhuwur dhewe kae. Tok dilati tok lus-lus. Nah, nek wis sabuke tok jupuk alon-alon terus tok nggo wetengmu. Wis ngandel aku. Kowe engko bakal diwedeni kabeh kewan sak endenging jagat raya iki. Wah, iki kowe wis rasah mangan aku. Kanggo sabuk kae wae to. Mengko ana wedhus sing gedhe wedi karo kowe tok pangan. Tak luwih gedhe timbang aku to. Aku mung cilik, wedhuse gedhe. Ya wis, tak cobane. Macan mau banjur mlaku alon-alon nyedaki ula sik lagi ngruwel. Turu adem ayem ana ing kono. Kanjeng Nabi Sulaiman nyuwun sewu. Kula badhe ngagem sabuk kagunganipun. Nyuwun pangapunten Kanjeng Nabi. Kula nyuwun idipalilah. Macan mau banjur ngetokke lambene. Wiwit dilati sirahe ula mau. Ula sing lagi ngruwel krasa anyep-anyep ana sing nggugah dheweke ngganggu istirahate. Dheweke banjur tangi, awake obah
ngolet sak kayange. Macan kaget. Lho, apa iki? Kanthi cepet ula mau banjur mangat ngeltokke ilate, nyembur-nyembur ora karu-karuan. Si ula iki mau menteleng ngengetke macan. Macan banjur mundur. Nyuwun pangapunten. Sabuke Kanjeng Nabi Sulaiman, kula pengin ngagem panjenengan. Ula mau meringis. Suarane. Loh, jebolane ula. Wah, jan. Kancil iki pancen ngapusi aku meneh. Ula mau terus melet-melet nguyak si macan sing ganggu. Kancil ngguyu. Wis mati kowe macan. Rasakno. Ula mau banjur nubruk awake si macan. Banjur nglilit utawa mbuntel si macan mau nganggo awake. Dikencengake. Si macan sing krasa lara ora iso ambekan terus dadane deg-degan, sesek rasane napase, banjur ngrauti gulung-gulung sak kayange. Ula mau digraut nganggo cakare. Si ula rumangsa lara banjur nyokot kupinge. Kiwa tengen nyokot sirahe lan sak piturute. Si macan ora kalah, banjur ngrauti sak teruse. Graut-grautan, cokot-cokotan ora karu-karuan. Kancil wiruh banjur guyu lan mlayu banter sipat kuping. Ora peduli sing bakal menang sapa. Ula lan macan mau gelut lan gelut. Kancil mlayu karo guyu. Alah macan. Kok ya lemu mikir ki gek kepiye ngono lho. Macan lan ula mau awake kabeh wis doloro. Banjur nguculi taline ing wetenge si macan mau. Awake ula wis babak bundas merga kena cakarane si macan. Si macan uga gulung-gulung krasa lara dicokoti si ula. Weh, bolane kowe to? Ula sawa. Kanyatan aku diapusi karo si Kancil. Aku njaluk ngapura. Wis ganggu lehmu turu. Wis aku ya lara, kowe ya lara. Sesuk meneh nek ketemu Kancil ayo do dipangan bareng-bareng. Iya, aku ya tak mangan. Sesuk tak brakote sirahe. Si macan lan ula iki mau banjur padha mulih ana ing omahe dhewe-dhewe. Nggawa lara ing awake, sirahe mumet, kupinge lara. Semono uga si ula awake babak bundas kena cakarane si macan. Mekaten ceritane Bunani esuk iki. Pesene Bunani, aja seneng ngapusi. Sik ping pindho, sinawa terus, aja nganti diapusi uwong. Yen kowe pinter, uga aja dienggo ngapusi uwong.
karepen uripe berkah lan tambah pinter, solih lan solihah. Matur nuwun Masam ceritane Bunani esuk iki. Monggo lagu kagem anak-anakku kabeh esuk iki. Padang Bulan. Monggo Masam. Padang bulan, padang koyo rino, rembulan nenek sing ngawe-ngawe, ngilekake aja padha turu sore. Yo prakonco dolanan kejaba. Padang bulan, padang koyo rino, rembulan nenek sing ngawe-ngawe, ngilekake aja padha turu sore. Yo prakonco dolanan kejaba.
Matur nuwun Mas Sam, lagu Padang Bulan sampun diputerke. Wonten WA esuk niki saking Dek Arda. Nyuwun lagu Asmaul Husna nggih, mangke diputerke nggih. Ingkang angka kalih saking Dek Nana wonten ing Panda nyuwun lagu 25 Nabi. Monggo Mas Sam sugeng nindakake puasa Dek Arda kalian Dek Nana. Ya Rahim, Maha Penyayang, Ya Malik, yang merajai, Ya Kudus, Maha Suci, Ya Salam, memberi selamat, Ya Mukmin, memberi keamanan, Ya Muhaimin, yang memelihara, Ya Aziz, Maha Perkasa, Ya Jabbar, Maha Gagah, Ya Mutakabir, pemilik kebesaran, Ya Khaliq, Maha Pencipta, Ya Bari, Maha melepaskan, Ya Musawwir, yang membentuk rupa, Ya Ghaffar, Maha Pengampun, Ya Qahhar, Maha memaksa, Ya Wahhab, beri karunia, Ya Razzaq, beri rizki, Ya Fattah, buka rahmat, Ya Alim, Maha mengetahui, Ya Qabil, yang menyempitkan, Ya Basit, yang melapangkan, Ya Khafid, yang merendahkan, Ya Rafi, yang meninggikan, Ya Mu'iz, yang memuliakan, Ya Mudhil, yang menghinakan, Ya Sami', yang maha mendengar, Ya Basir, maha melihat, Ya Hakam, maha menetapkan, Ya Adlu, maha adil, Ya Latif, maha lembut, Ya Khabir, maha mengenal, Ya Halim, maha penyantun, Ya Ali, maha agung, Ya Ghafur, maha pengampun, Ya Syakur, maha pemalas budi, Ya Ali, maha tinggi, Ya Kabir, maha besar, Ya Hafiz, yang memelihara, Ya Mukir, memberi kecukupan, Ya Hasib, membuat perhitungan, Ya Jalil, maha luhur, Ya Karim, maha mulia, Ya Rakib, maha mengawasi, Ya Mujib, maha mengabulkan, Ya Wasi, maha luas, Ya Hakim, maha bijaksana, Ya Wadud, maha mengasihi, Ya Majid, maha mulia, Ya Ba'id, maha membangkitkan, Ya Syahid, maha menyaksikan, Ya Ahad, maha benar, Ya Wakil, yang memelihara, Ya Qawi, maha kuat, Ya Matin, maha kokoh, Ya Wali, maha melindungi, Ya Hamid, maha terpuji, Ya Muhsin, maha menghitung, Ya Mubdi, maha memulai, Ya Mu'id, balikan kehidupan, Ya Muhyi, yang menghidupkan, Ya Mumit, yang mematikan, Ya Hayyu, maha hidup, Ya Qayyum, maha mandiri, Ya Wajid, maha penebus, Ya Majid, maha mulia, Ya Wahid, maha tunggal, Ya Ahad, maha esa, Ya Somad, maha dibutuhkan, Ya Qadir, maha menentukan, Ya Muqtadir, berkuasa, Ya Muqaddim, yang mendahulukan, Ya Muakhir, yang mengakhirkan, Ya Awwal, maha awal, Ya Akhir, maha akhir, Ya Zahir, maha nyata, Ya Batin, maha gaib, Ya Wali, yang memerintah, Ya Muta'ali, maha tinggi, Ya Badri, maha dermawan, Ya Tawwab, penerima taubat, Ya Muntaqim, pemberi balasan, Ya Afu, maha pemaaf, Ya Ra'uf, maha pengasuh, Malikal Mulk, penguasa kerajaan, Dzul Jalali wal Ikram, pemilik kebesaran dan kemuliaan, Ya Mungsit, pemberi keadilan, Ya Jami, yang mengumpul
Assalamualaikum, saya Dea. Teman-teman, mari kita bernyanyi dan menghafalkan nama-nama 25 nabi kita umat Islam. Mari bernyanyi. Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ishak, Ismail, Yakub, dan Yusuf, Su'aib, Harun, Musa, Daud, Zulkifli, Sulaiman, Ayub, Yunus, Zakaria, Ilyas dan Ilyasa, Yahya, Isa dan Muhammad, itu semuanya nabi kita orang Islam. 25 nabi, nabi umat Islam. 25 nabi, itu utusan Allah. Ya Nabi, ya Rasul, ya Nabi, ya Rasul, ya Nabi, ya Rasul, ya Nabi, ya Rasul. Ayub, Yunus, Zakaria, Ilyas dan Ilyasa, Yahya, Isa dan Muhammad, itu semuanya nabi kita orang Islam. 25 nabi, nabi umat Islam. 25 nabi, itu utusan Allah. Ya Nabi, ya Rasul, ya Nabi, ya Rasul, ya Nabi, ya Rasul, ya Nabi, ya Rasul. Adam, Idris, Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ishak, Ismail, Yakub, dan Yusuf, Su'aib, Harun, Musa, Daud, Zulkifli, Sulaiman, Ayub, Yunus, Zakaria, Ilyas dan Ilyasa, Yahya, Isa dan Muhammad, itu semuanya nabi kita orang Islam. 25 nabi, nabi umat Islam. 25 nabi, itu utusan Allah. 25. Matur nuwun masam sampun muterke lagu 25 nabi lan Asmaul Husna. Anak-anakku kabeh, sesuk Jumat wis lebaran. Nggih, wis tumbas baju baru dereng nggih? Nek mboten ya ora apa-apa nganggo sing lawas, sing penting sing resik atine. Ngaten nggih? Semua utawa kabeh seneng bahagia, ora kudu nganggo klambi anyar. Ngoten nggih? Nggih. Kagem putrane Bu Nani kabeh lan para pandemen swaka. Bu Nani nyuwun pangapunten mbok bilih kathah kalepatanipun saklami wonten ing
Radio Swaka menika. Ngaten. Lagu ingkang pungkasan punani lajeng nyuwun pamit. Monggo Masam baju baru kagem anak-anakku kabeh. Nyuwun pangapunten saya lepat pinanggih malih wonten ing dinten Ahad yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.